Ngeten lho carane mikir khawarit tak warai iki nek dadi khawarit. Kowe kan ya sudah iso, kan udah diutek khawarit. Khawarit itu carane mikir ngene. Mulane kok aja geman iki. Kados LSM sing ora tau ngaji, rapati tau salat iku aja mbok. Khawarit itu carane mikir ngene. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih, Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra' bin Habis, Uyainah bin Hisan, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu Ma'benal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu wedhus antarane ning kandang itu diputeri apa? Gunung itu spek cung. Singkat cerita ada wong Khawarit niku sholat terus. Bathuke yo ngecap. Tapi aja ngecap wong liya lho. Bathuke ngecap. Dia jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku wong Khawarit iku ya jenggoten. Tugale cobaan nggih sunah Rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo cobaan. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini coba sunat ya coba, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggoten ae, tapi ora usah kecangkeman. Mergo ora iku wong ra saleh sing jenggoten ya akeh. Tugale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah, tapi ora usah bangga wong nakal jilbaban ya. Biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kowe ibadah apa ape? Nabi ibadah wae ora usah go alasan nyerang wong liya. Aneh wong-wong zaman akhir. Jumatan arang-arange bareng nganggo minyak terus ora minyakan. Ora oleh moro masjid ora minyakan. Lha kowe minyakan lagi pirang dino. Nah ape minyakan wae. Dadi mbok dilatih to nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarit tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil protes. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad ikdil. Muhammad iku kudu adil. Orang yang sudah lama Islam ndak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhuh. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarit kaya LSM kaya kue barang itu. Nak se Islami suwi kudu entuk akeh, nak Islami anyar kudu entuk sidik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedih. Masuk akal. Kenapa Khawarit berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya Nabi. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian, tapi dia tidak senang Nabi digugat itu tidak senang. Singkat cerita Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ngene loh, wong-wong sing Islame suwi iku senenge Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata kei dhuwit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam tuh ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Qulubuhum. Ini logika nubuwah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islamnya suwi ngaji nusu, mestinya ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan nak sampean kepengin mukmin sing apik. Dan itu begitu. Akhirnya wong iku menerima penjelasan Nabi, gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah. Ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar tadi masyhur itu. Yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual terus senengane ngafir-ngafir umatku. Lah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awthan. Nah, tidak ngerasani wong muslim senenge ra karuan. Jangan ngerasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik itu jangan ngerasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nak mbek kiai. Rasani lho kakoan kok ngono. Lane Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ana kiai di mobil loro jari kedonyan. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha dosane kiai. Lha iku ketok nak kita iki fadil kiai di mobil loro dirasani tanggane, kiai kok kedonyan. Cina di bis 10 ora di
Padahal dia pengurus masjid. Kelakuan kok ngono. Jadi tetapi wong ngono ora tau mikir. Dia pengurus masjid, soleh tapi ora tau ngaji. Nah ana kiai kedonyan sithik kiai kok kedonyan kiai apa? Ya kiai menungso kok biasa wae to. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani mestine nek riso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok digo kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya berangel-ngel wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono semangat. Karena ndak ada ilmunya. Napa enggak ada ilmu? Nah, ini yang saya khawatirkan pada sampean sedanten. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathi Mekah itu sahamnya sama. Diprotes Mbak Umar. Kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathi Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah, yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning donya ya padha anggere pegaweku ya gajine padha. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah? Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sampean tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi? Enggak jawab mawon. Nulung Nabi. Bertahun-tahun nulung Nabi. Donyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi, memberi. Disebut Ansaru wa Ansaru Rasuli. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor enggak dikasih sama sekali. Ada satu dua enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini, ternyata Rasulullah itu tidak adil, kita yang nolong lama enggak diberi, yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cong, kowe iku biasa dadi pahlawan, yo wis dadi pahlawan terus wae, gampangane ngono. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja, heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi kemudian menerima. Lha itu nubuah beda BLSM. Nak cara kowe pikiranem kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran borju wis pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe entuke bocah kok gobloke ngono. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwe nulung wae nganti mati ben statusem penolong Allah dan Rasul. Tapi nak kowe Kanjeng Nabi wis joyo kowe njaluk berarti statusem ku pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan Rasul. Kowe seneng di pangkat ngono. Wong Ansor nangis pun boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Mung kowe bejo ketemu aku tak didik. Iku kowe mbok mandi mbok ora ya ora roh. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir, kadang-kadang mbak Allah ya diparingi sugih. Mergo Allah ku seneng roh sujute, kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha, sugih. Bocah kok gobloke ngono. Wah sangel Islamno kuwi wangel. Dadi Islam sing bener maksudnya. Nah Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kalau latih nggih. Wong ku dilatih pikiran nubuah. Ini kan masyhur. Hadis ini masyhur ya. Sampeyan kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Terus Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadira itu kubah. Barang dikumpul kabeh. Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngedikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngedikan begini, ya Rasulullah, amadu ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, ampun dipenggali. Jadi mulai wedi. Terus kowe ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Niku ya Rasulullah, ketoke bareng model bagi-bagi ini wong Ansor kok jenengan kalahno. Jenengan dhisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ku, ini hebat betul Kanjeng Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar muleh, tak kei unta bar muleh, njen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Muleh nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi iku. Kowe iku muleh nggawa aku. Kowe kok muleh nggawa aku Muhammad Rasulullah.
ama tardona ayarji an-nasu bisyaki wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa aku. Wah, gue milih jenengan nangis gempon kayak ono kabeh Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi digawa mulih tiyang Ansor mara putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikei dhuwit mulai, dikei wedhus mulai. Lah untuk wedhus kok mulai? Mestine mulai nak bar entuk Kanjeng Nabi. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe di candalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai dikei mangan. Candaleme kadang ora keduman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bar mangan kan mulai. Dalam awar kiai ini terus untuk ilmu ini untuk mulangi mesti ini luwih tuh ngomong untuk daging lah kue untuk kiai ini mulang ya ku nubuah napa wah akhirnya Ansor nangis rodina ya mereka Nabi kayak perbandingan mereka sausé tak kayak wedhus sapi ku mulai kue mulai ku gawa aku mara Madinah wa tarjiuna antum bi khalikum ma Rasulillah nangis wong Ansor masyhur hadis. Ketika kamu Ansor nangis terus Nabi dawuh sing terkenal al mahya mahyakum wal mamat mamatukum aku urip sing rumat ya kowe aku mati ya kowe terus Nabi kondur teng pundi Madinah wong-wong Mekah wis cuek bantuk sapi wedhus lah wong iku menawa sing terus akhire nglahirno wong sing gedeng kita mulane cok kaget lan nek ana wong Mekah ora nduk Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku tapi ki sensitif tapi tak omongno bener dadi ya bener wong Mekah ta turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa Al Ansori, Salahuddin Al Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al Ansori, Imam Qurtubi Al Qurtubi Al Ansori. Mergo dekne bangga mbah-mbahe sahabat Ansor. Saiki lha ya wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan tuh teko eleke ngono. Itu ndak heroik. Napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat kula. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku niru Nabi Mustofa misalnya loyal mbek aku ora ngarah tak kei apa-apa. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dene nek ora ditulung ya mati. Jadi mesti ini ku turun pangkat, sangka nulung kok jadi ditulung. Mulane kudune kiai ku mediti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir penurun Nabi ra waduh. Iku imane pas-pasan. Kene ya saleh ya pas. Wis padha pas-pasane sumume wong nek bar dikai ya males ngekeki. Akhire ya terus produk transaksi ya halus dagang ngono ae dadi. Dadi kaya wong buah lak marung halus. Salam tembak 50.000 paling mangan rong piring. Mau marung ya sak mono bae. Mulane jare wong tekan resepsi dari marung apa? Ya marung halus ya kan. Lah lha ora marung halus piye kowe ngekeki 50.000 bareng mangane ra enak tanduk ben padha 50. Dadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Tadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A, putu si B. Nuntut kudu dadi presiden menteri aku putu Sudirman, aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ikhlas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Bali misale bayar hak ngenes le yo cung aku iku abe Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad kondi mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir. Napa? Mestine itu naif. Tapi ya kepiye ke zaman akhir. Tapi kita yo toleransi atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman napa? Zaman akhir. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Iku hebatnya Abu Bakar Umar ra tau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga dadi Ansorullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat dunya sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali mereka enggak mau nerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saya tinggal demi Allah, kok sekarang saya dapatkan lagi. Akhirnya waqfun lillah, sudah itu milik Allah. Kalau balen balik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus bela sinten
Kanjeng Nabi. Sawise Fatu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalekno ora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah, ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Lagi cara kowe balik, alhamdulillah ijek utuh. Pancen ora bakat soleh. Bakat kapitalis, no? Wong ora bakat soleh ku ribet. Tapi zaman akhir ngono ku ya pantes. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, kowe aja geman nganggo utek khawaris. Utek khawaris itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis, bar mulang ya wis. Nak panjang rezekiku kula untuk rezeki, nak ora ya ora. Pokoke klate agama iku ikhlas. Aja transaksi. Jadi ra oleh misalnya dalam konteks ngaji iki Bapak Mustofa Ruhin luwih suwe ngaji terus luwih berhak untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendah. Itu ndak bagus dalam hukum heroikma ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandek. Tarife wakaf seperti qat uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Malah disebut mandek. Lah saiki gak bae wakaf masjid anak putune kecangkeman yo dadi takmir wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Le darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus masjid. Yo nak layak. Repot. Cuma ya lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf yo ngono to. Tapi yo ana bae kelas kok putune. Saiki mbah-mbahmu bela Indonesia, mbah-mbahku yo pahlawan. Buyut mbah-mbahmu kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbah mergo ikhlas mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan sing rumahmu sing ngusir londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara ayo jumlah piro? Enggak ada 50. Gawe 200 lah. Iso ngusir londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatihah wong 200 tok. Ayo jawab sih. Sing ditulis pahlawan nasional piro? Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir londo ngusir Jepang. Jutaan yang pahlawan. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kan kudu bangga, bangga ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nek ora bam pahlawan ikhlas pancen balare lodo. Yes kemungkinane loro iku tok. Tapi nek ndelok kayak tetep saleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nanti darah lodo mesti orang ngaji jalalan, yakin ya. Wis ngono wae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mboten mungkin. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misalnya sapa si A, mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroiknya. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom, ampun jenengan tokoh teng mriki mawon. Akhirnya sing iku mau dibom, gak ana catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun dilike ya bener kok nak sing iki mati luweh dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye ora ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula sono kula sering ngandani anak kula Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang ngolehno anak sering dolan ning alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi nggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadat nyangoni gusi, nak keseringan kok toma, nak orang sama sekali kok pedot silaturahim akhirnya dengan nak ditekdir dolan ya dolan, nak ora ya ora, tapi ndak serius pasti ndak serius karena takut duniawi, nak sering dolan kok disangoni, nak ora dolan kok pedot silaturahim akhirnya kayak alim surip alam ya, takdir ketemu ora ya wis. Makanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus majub nu pertemuan ini itu jarang. Saya kira orang kabeh diorganisasi. Umat sakmene ping pira, sesuk wani pira. Itu mbok gedhingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Ya ora usah kita meneng ae susah apa. Wong kowe ora ono wong kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan ndak ada orang nunggu komentar Anda, kenapa Anda? Bentar. Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan ya pahlawan wae, nak biasa heroik yo
Hero iku hebate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke iku dhuwit, hubungane mbek aku kepengin entuk unta ya tak kei unta. Buktine nak kepengine unta bar tak kei unta iku mulai. Umpama kepengine aku, tak kei unta boten kowe nawar jenengan kok malah mbok kei. Ora kan berarti kei unta mulai. Turun ya Rasulullah mulai. Dikei wedhus, motor turun ya Rasulullah mulai. Umpama kepengine aku ora aku, berarti kei wedhus mulai. Akhirnya wong Ansor nangis. Iku kula sing mangna dawuh Nabi amatardona ayarji annasu bisyati warjair wa atarjiuna antum bi rasulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi muleh, kowe muleh nggawa aku. Terus Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku, saiki aku mati bareng kowe. Akhirnya saat ini tiang Medina itu sugih mergo wonten sareane Nabi. Umpama Nabi di sareane Mekah tuntas Medina. Karena enggak ada rukun haji yang teng pundi Medina. Wong mara Medina murni ana sareane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ora bales jasa piye saiki Medina anak turune wong Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh ya bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kayak wali songo, mulane jari bapak anak dawuh. Bapak itu sering guyon. Wali ku keramat. Lah kok saged, Pak? Wis mati ya keramat. Lah iya Sunan Bonang, sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo wong. Nanti wali ora keramat piye? Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, ha? Iku nguripi wong piro wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati, wis kapundhut iki. Nguripi sing urip. Kowe cek urip. Ya aja terus. Mulane wong ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, berpikir napa? Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendapat. Mestinya bangga itu kalau memberi al-yadul ulya khairun minal yadi sufla. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental al-yadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah mereka ingin dapat wedhus dapat. Nabi tidak ingin malah hati keibas wong Ansor. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dapat menaik toma. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ora nampa ngene jare radil wong sing kangelan kok ora lah nek tidak di pikiran ngono berarti utek Khawarij lereni utek-utek. Mari bangun masjid panitia baru ke singgir kota Amir alhamdulillah surat ngguri kok pager malah enak. Kok repot apa? Napa? Kok repot. Masjid gen kula niku wakofe buyut-buyut kula ya jarang imam mboten nate malah. Tapi kula ijek penasihat itu soal uni-uni ini. Ya cara kula memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti sebagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti tapi ya aja eling-eling. Nah eling-eling piye-piye sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Karena darani wakaf itu mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Kok dieling-eling mbek putune wong bae ikhlas kok putune.